Eling-eling para manungsa lanang wadon lan tuwa mumpung kita urip ning donya saben dina padha ngaji ngiling-eling yen ana timbalan yen wis teko kena akilan timbalan kang maha kuwasa galak ora bakal teko disandangi sandangan putih yen wis budal ora kena mulih tumpakane kereta jowo rodane rodo manungsa cucukane omahku tanpa bantal tanpa kerasa omah rono lawange turu ijarono kancane ditutupi anjang-anjang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo podo sambang podo nangis koyo wong nembang ngajine arang-arang iku tanda imane kurang ngajine yang waktu kober iku tanda imane pinger eling-eling para manungsa lanang wadon enom lan tuwa mumpung kita urip neng donya saben dina padha ngaji yo eling-eling yen ana timbalan yen wis teko ora kena akilan timbalan kang maha kuwasa gelem ora bakal teko disandangi sandangan putih yen wis budal ora kena mulih tumpakane kereta jowo rodane rodo manungsa cucukane omahku tanpa bantal tanpa kelasa omahe rono lawange turu ijarna ono kancane ditutupi anjang-anjang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo podo sambang podo nangis koyo wong nembang ngajine arang-arang iku tanda imane kurang ngajine yang wektu kober iku tanda imane minggir.